Kak Putri.
iya. H-I iya. A-E Jos. A-E H-E iya. H-E Jos. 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 Iya. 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 Jos. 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 Wong manis dikasih serum, serum peniti. Wong manis tandanya sayang. Iya. Yo. Sing nonong sapa sing duwe? Nonong sing nonong iku baduke. Ama iya. Nambahi Jos. ayu. Jos. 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 Sayang nonong sing merah ati. Jos. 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 Iya. Sayang. Iya. Ayo. Risma Agung Yulianto. Iya. Agar Putri Gedruk.
Iya. Ayo ma, ayo. Ayo. Iya. Garagan Scott original. Iya. Cas. Heya. Under ini Ismi. Ayo Pusari. Ya. Woi. Ya. Cas. Ya.
cok. Ayo. Dipraing para bantara maju ing tengahing yudha. Rina pantarane langit tan kadhat kula maminta antuk nugrah hoyan manok Said denging noswan tara kalis godhog rencana ayam tentrem
sang kiai angrakit toto sesaji kanggo srana kanggo srana goniro aso pamuja minto nugroho saking yang ngemiti Napulno penira karbe pacongko inatuwo berkah kasuki yumono kang Anjari Ibu Putri. Iya. tite kang olo bakal ketara sesanti rahayu garangan squad tetep jaya. Yo, karangan squad original 3, 2, 1, si kacau. Garangan squad original. Nona, nona, Seperti isi hatiku sayang. Sugeng dalu Bapak Ibu tamu dengan Pak Timbul. malam ini ku Awas ya, sedih Ya. tak ada yang menemani. Asal
Oke. Ya, ora apa-apa Mas Iwan. Nggih, terus pundi wacaya? Diaturaken sego kendal rumiyin datang para pamirsa linanggung datang para warga Widara Wetan matur sembah nuwun. Datang para rawuh ingkang badhe Cik. Dhumateng para rawuh. Ingkang badhe jengker saking sasana pawiatan katepindha saking raos panundung nderekaken sugeng kundur, sugeng ngaya jejebuyan sanes. Ngaturaken sugeng dalu ugi dhateng Bapak Timbul. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, Bapak Babin matur sembah nuwun. Nggih, Pak Babin Kamtibmas. Terima kasih Pak Babinsa matur sembah nuwun. Nah, sampun ditenggani. Saestu matur sembah nuwun. Bapak Kabul, terima kasih Pak Kabul ya. Sami sehat, Pak. Ya alhamdulillah ya. Saiki jan seneng saploke sing ragil iki wis iso payu. Wah, seranti beban apa-apa ya Pak Kabul ya. Matur sembah nuwun. Mas Jarot Injih, Cak ya, Pendeng. iki rembugane karo mburi diteruske apa? Derek wingking menika sampun dipun garap lumantar Kusuma Laras menika. Oh nggih. Jengkaripun Widyawati Mijil saking tatah Panggul Wetan wonten diajeng Siska Puspita. Nyendikani dawuh Mas Cahya Mbak Siska menika ingkang lelagon pun aturaken dalu punika lumantar Kusuma Laras Percussion garangan sukat original. Menika ugi sinengkuyung rekan-rekan Kusuma Laras luar biasa Mbak Amelia Nandika Mijil saking telatah Tulungagung Jawa Timur Wedian luar biasa tenan. Waduh dugi mriki lho Pak saking Jawa Timur beliau ini Mbak Amel luar biasa matur sembah nuwun Mbak Amel rawuhipun. Mas Topik. Oh nggih menika ugi mijil wonten Laladan Bekasi. Ngastanipun ten Celingsi apa ngendi Mas apa celing-celingan? Oh Cilempuyangan nggih. Mas Topik ugi mijil saking tlatah Cilengsi. Injih dumateng sedaya penonton ingkang wonten tasih mergi sumangga saged mlebet mawon sakmangke saged pados papan palenggahan kanthi sekeca wonten pinggiripun kalangan ingkang wonten kalangan ngaturaken matur sembah nuwun sak pinggiripun sampun kersa lenggah panjenengan luar biasa panjenengan antusiasme luar biasa sekali. Mbok bilih sampun siaga sumangga Kusuma Laras Percussion. Amelia Nandika. Ada juga Jarot Bisma. Terima kasih. Hey, yo.
iso ngerteni jenengmu tak ukir sajroning mati. Tekane mati sing penting rasaku sak teruse ana ning jero ati ning atimu. Nganti tok duwake aku lilo wis kulino bab ngampet lara pokoke kowe liyane aku wegah ra ono kata bisa percaya etike indah. Galungane tos Kusuma Laras Perkusya Garangan Sepat Original. Janjiku tak patenke ning jero raga iki supaya tansah kelingan sliramu. Sikat pengen ku siji nyanding sliramu tekane mati tunggaku ra bakal mandek sadurung sliramu bali. Aku lilo wis kulino bab ngampet lorno pokoke kowe liyane aku wegah ra ono kata bisa percaya etike indah. Jelas paling tulus sak dunia walau kadang gawe aku kelaran apa wae tak tabrak yang menjadi penghalang tresno tekan matiku mong sampaian ra ono mutire ku berjuang kudu dadi siji ora urusan sampai pada tujuan Tuhan mengizinkan awe doan liyane tak bakal bisa ngenteni jenengmu tak ukir sajroning hati. Sikat sololo Todua
sembah Tresno nuwun. tekan mati. Tresna tekan mati sak kamat-kamat pun pinangkani ya Mas Cahya, Mas Rudi, matur sembah nuwun. Wekdal kondur dumateng Cak Pendeng Indonesia. Ya, terus pundi Mas Jarot? Menika sampun pun pinangkani tresna tekan mati, iya, adicara terus sak tekan mati lajengipun. sampun ya. Nggih. Heeh, iki manut Pak Amrih ta? Heeh. Iya, tukang titir to, Pak. Nah, iya. Iya. Tas. Yo yo, oh ya. Ning sisih kidul tanah Jawa dumunungke ana segara kang nyata gedhe ombake. Gulung gumulung ora kendhat saben wayah dan ana jarema kang nyata wani sembrana sing kesel sing rewang Rara kidul kang jumeneng ing kraton segara kidul. Yo yo yo. Ayo. Iya. Hara. Tas. Ya ha oh gas. Os, iya.
Halo iki. Respect. Iya. Iya. Jas. Jas. Iya. Matur sobat nuwun disambung apa meneh manut. Iya ayo. Diteke Mas Cahya. Lagu wajib kuramel ya. Hey. Apa lho, Duk? Cinta aku kan? Cinta banget. Jujur, Jujur. gak ada yang lain kan? Aku iki lho wis janji awakmu. Tenan loh sayang. Tenang aku janji. Orang milih sing Aku rada bakal benteng setia. kuwi to. Ora. Ora. Ora bakal aku. Orang kaya rada benteng kuwi to. Ora. Mah. Harusnya Iya. mengerti perasaan yang ada di hati. Ada hati ini gunjang. Oh gelisah bila hatimu berjuang. Ayo mas. Dimas jejak mengingat ora bakal aku balik jani ra ono wani koliyo Ono sing rada kuwi lho. Alah. josu melan aku bakal salin ati Garangan squad original. original lho Duk. Mas sini iya yo dek iki ya Terjalin dan terikat
kalih sak Baroyo Agung matur sembah nuwun. Nah, Dok, tak dongake rezekimu lancar ya, Dok ya. Mbak Rate tetep sabar ya. Ora apa-apa, heeh. Kuwi nek kuat ngingu biasane sok metu cebonge. Mbak Amel. Sayang, jangan jauh-jauh dari aku ya. Ora, Dik. Aku gejek kelingan janji setiaku kok. Ojo kegoda rondo sing ping 3 kuwi mau lho, Mas. Ora. Tenan lho. Iya. Kowe tetep sayang karo aku to. Sayang wis to. Tenan. Iya. Ya wis. Percaya ya? Iya. Iya. Iki mau ana pamberitaan lagon saking Mas Kodok njaluke sinarengan karo Manjing Ratri ya. Ana taliasi Mas Jarot monggo. Nggih, arep apa sik manut. Oh, ditarik sik. Ya, dilongi sik. Pak Eko dilongi riyen Pak to. Oke, beres. Ya. Yuk, 3, 2, 1. Ngapusi
dadi siji pirang taun gonku nutup ati mung tekamu sing tansah tak anti. Ojo, ojo, ojo lunga ninggal aku maneh. Yen lunga kowe sisan atiku. Juweru pol. Bu. Yuk, yuk, yuk. Iya. Oh, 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 oh. Oh, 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 Heh, oh, heh, oh, heh. oh. Ji. Heeh, bacotke monggo. Lagon-lagon sik. Iya, lagone topik elek banget. Jan. Ana wong kok gandenge ra umum lho, ya Allah. Mas Taufik Estu, Sing ora iso barengan jare. gantenge ra umum Jan. Sing pundi Mas Nggih. Bendeng? Sing pundi? Lagone Mas Taufik Jan, ya Allah. Oh, Mas Topik niku Lagone sing niku. piye? Lagone Mas Taufik iki Jan elek. Neng enek sing luwih elek. Apa? Nggone Brahma Imin lho. Ya, Dik Siska. Nggih. Apa sing Mas. dimenangkani sik? Ya. Ora iso dadi siji. Oh ya. Ya manut monggo. Ya. Bersama Siska Puspitasari. Ada Jarot Bisma. Matur nuwun. Kerangan spot lagi. Ora modal wani budal Mbak Siska. Kusuma Laras. Percussion. Wengi sepi sonyo ruri mamayangku tansah rupedo ene terok kapan
liramu tan citra kayung yon kasmaran segara madu. Siska Puspita luar biasa. Petrusyan aja. Iki arep piye to? Ora bumbu nek pola walah. Iki apa ta iki kahanan kesenian kepiye to cawe ulang-ulangan ki. Iki untel Udah yo gek ditimbleki semono mbane yo gepeng cah engko. Wes Wes. Gek wis lho. Ya wis ditokne wae, serne wae. Tokne. Sampun menika Segara Madu pun lumantar rekan-rekanku Sumalaras Percussion menika pun lajengaken dipun tarik utawi lelagon Pak Eko nyun sewu. Tarik nggih. 3 2 1 sumangga. Iya. Woi. Os. Iya. Mari kawan kita bergembira penuh sukacita bersama karangan squad jadilahnya Indonesia. Karangan squad. Karangan squad. Iya. Mari kawan kita bergembira. Iya. Iya. Ya,
lek Yudi, ayo lek Yudi, ayo lek Yudi maju ya temandang. Aha. Eh. Hei he hei ya. Kondur. Hei ya. Kondur. Iya, iya. Yo, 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 yo. Hei ya. Iya. Iwak apa? Tung. Jan. Kilo panumu ngono. Iya. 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 Bu. Bu. Os. Kembang enceng enceng. Kembange suradadu. Biyen rentang renteng. Saiki ngejak patu. Manyan makan demit. Wit ringin dimenyan. Ngapa cak pendek? Biyen katon sengit. Saiki digoleki. Pamrih ning kowe. Iya. Awas. Awas. Yo. Sinebat pusaka. Sesilih. Pusaka guntur geni Brahma Ibenda. Ya, hei. Hei ya. Hei, bos. Kondur. PDAM. Ketaman pusaka kang sesilih Brahma Imin. Ayo. Yo, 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 yo. Ayo. Iya. Ora apa-apa. Wah, iki tak dikeroki iki. Wah. Hamidun. Ki nek raturi-turi putih wis bubar mau, Bu. Yo, awas, Eka Putri awas.
Oh, di Saver Mufid. Iya, iya. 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 Hara. Iya. Iya. Saya. Ama, ayo. Ayo Ama, ayo.
Oh ibuke sing dadi malah kok ya. Kondur, kondur. Ibuke sing dadi. Sikat Bu. Oh, Oh iya, iya oh, beres. oh. Langkai dulu mayat saya. Konco domrene yo iki lo caranan Jawa kan saiki peni uga anu jumrono ora ketinggalan uga kreasine karangan squad nyoto-nyoto pancen. Ya oh. Iya. Masih tak? Kondur, ayo. Kondur, ama, ayo. Kendur.
Merko wilis dadi saksi nggonku nangis rasane atiku kaya diiris nang kutha Kediri isih tak simpen ing ati janjimu nalika ing sekar taji Kondur nduk. Oi. Hei. Oh ya. Kondur. Oh. Yo, Fajar, terima kasih kehadirannya. Matur sembah nuwun. Yo. Tas. Wah, iki nambani wong gejeron kisah nek iki. Iya. Jarod Saputra. Sing duwe sabda bersama. Ayo. Iya. Oi.
Samsu kretek. Yo, yo, ayo. Iya.
ya. Ya. Iya, Nduk. Kondur. As. Yo, Hei, yo. hei. Risma. Hei. Yo. Ayo. Cak.